Gula. Oh, kakek tuntunan ge. Lah biyen ditoto, saiki dituntun kok. Dituntun. Akhirnya dituntun masa gak kebreset nek dalane lunyu nggih kula. Ya, dadi tontonan. Tetes tontonan. Ya muga-muga mawon sak marine tatanan iki ilingo ambek dadu iki tok. Dadu nggih. Dadu iki tatanan Jawa. Sak mantune niki ajaran Jawa bakal jaya, Mbah. Nggih, nggih. Wis gak ada perang lho niku. Iku mangus. Iku dulur kula sing tawur banyu. Oh. Lah ana sing awur siti kelawan toya iku. Nggih nggih nggih. Mula ana nek dinane gak dibancaki yo gak duwe bumi pitu. Lah nek dibancaki nggih, meruwi dinten pitu pekenan gancar ngelenggai dinten weton iku wae. Ngono lho. Nek gak dibancaki yo gak duwe bumi pitu. Mboten saged anu dulure nggih. Iya. Bumi pitu ngene iki dinggone niki. Iki Jokowi Susilo Megawati kok ora nek wedok. Maksud kula lak ngeten to. Kok namung ngantos Jokowi. Nah sak mantune Jokowi lho enten napa ngoten lho maksud kula. Lho ben semerap. Isuk-isuk bali nang Jawa. Balik tatanan riye. Nah, balik nang Jawa. Waduh iki lak berarti lak lalar gawe mergawene KPU. Terserah. Oh, nggih, tapi nek sesuai pakem Jawa, sak mantune Jokowi pun mboten nenten malih. Lah nggih to? Terserah. Mbak gak cocok ngarani, apa dari sing ngatur? Apa jare sing ngatur nggih, Mbak nggih. Cuma angger-angger niku sing diwedeni. Lah niku. Sopo melangkah angger-angger? Betul, wong salah-salah becik ketitik ala ketara ku ya apa? Wong serai bakal belai iki wujude serai. Gitu? Aja sampai serai. Mbah tiyang Jawa niku napa? Napa ngenal napa ajaran surga neraka niku napa enten nek miturut ajaran Jawa? Mboten. Mboten enten. Siksa kubur nggih mboten enten. Halal haram nggih mboten enten. Mboten enten. Widodari. Widodari. Terus nek mun kapundhut saged kepanggih widodari mungkin.
Terus lek niku Mbah, Mbah Jo, terkait trose enten Kodam Harimau Jawa niku pripun Mbah jenengan? Niku leres batik menungso saged gadah kodam, Mbah. Mboten saged. Mboten wani. Oh. Terus ini dadi makan pengen dadi apa? Gak mangan wong ta. Tenggale wong kebal iku gak golek gelut ta. Kapan amane? Kapan rukune? Mboten perlu ngoten-ngoten niku, Mbah. Mboten. Kodam mboten perlu. Mbak ini dukun gue alas pun tak usah 10 sak tapi gue gak suka gimana ini wedus lah gimana ini sapi ya Allah mari gue gue berarti yang paling perlu urip gesang ini nopo niku wau Mbah yang paling penting ngalah ngambang ini wis ngambang kok roh kabeh ini. Nek mbun ngambang ketinggal standar. Nah, itu. Napa sing ketinggal? Ya sing dikarepno napa? Oh. Lah niku. Niku ingkang dipun wastani tiyang waskita, Mbak. Heeh, wis ngambang. Apa sing dijaluk? Lah uwa ta? Lah nek semedi kok iso rek uwit ana uwa iku gawa nek diruntuhi. Nek ya oleh uwa ya oleh gede ya itu ini oleh pang ya oleh kekuatan ya itu orang kok jaluk kono-kono semedi plek nyebeti baban hawa songo sinoro wedi urip kuwi sing urip nang dhewe ku ya tinggalan niku mang jar. Ya niku ne mboten dingertosi lak enten balake, Mbah. Iya, kados. Kados virus-virus dek winginane niku, corona-corona niku pripun, Mbah niku, Mbah? Ya kasale ngoten niku. Jen. Sedinten suwengi ngoten niku jenengan dahar ping pinten, Mbah Jo? Mboten mesti nuruti karep. Nuruti karep. Jarang mangan, Mbah. Gak tahu nang mangan iku bener mesti gak entek. Gedisian wis kudu gak arep mangan. Tapi nek mangan mbek rujak niku entek akeh. Oh ngoten. Ora menane rujak nggih. Yeah. Iwak niku wis mundur nek mbek. Kok akan rujak Tuban lho, kowe coba. Nopo to wong nate kula njaluk.
sampai compreng sampai tutup rumah mriki gak keturutan. Aduh. Mboten disangoni kuwi. Ya. Cemelokno. Nggih tak lokno mungkin nggih. Mbah mule pilihan gak sampean songoni ya. Iya. Ya. Sering Mbah jenengan nulung tiang ngoten niku mboten diparingi napa-napa sering nggih. Sedaya. Sedaya Mbah mun tulus nggih Mbah tiang Jawa kedae nggih. Nggih, nate. Yang sakit niku kula diceluk nang kamar Mbah. Mending sampe njaluk nopo? Napa terus sing urip mesti tak. Nggih mboten urip. Niku. Nggih. Sampeyan jak nang warung. Nggih. Aku teko gone Mbah. Riyen nem-nemane jenengan ten pundi, Mbah? Nggih namung teng mriki mawon. Mboten nate ten pundi. Pengen ro. Kondo nang langit. Iku penen. Ini. Tapi mbanate angsal kitab teko. Etane tertek niku. Budi semanding niku, tertek kali gede. Kitab niku, Bang. Nggih. Tunang niku, cepet. Mboten. Menjalang ngandap niku. Nggih. Kate kula beto kitab niku. Pripun kok angsal kitab? Kitab napa niku, Bang? Kitab ingat nek semedi niku. Adane wong wedok. Cina. Niku saged manjing nang kembang. Manjing nang wit, manjing nang nopo man saged. Kula gak nuwung kok. Dene suka ngendiang. Nggih. Dopo ngene iki. Urip kok kagak ampun.
Padahal roto-roto tiang susah niku nek mboten gadah yatra, tapi jenengan mboten gadah yatra, mboten susah. Mboten. Kenging napa? Rahasiane napa? Nerimo. Omongan sak emplokan men kok. Terus mangane ngene ku wae. Nah, nggih. Mboten tumbas nggih. Nggih. Nek panganan nggih wong-wong ngoten niku sing gawa. Nambah melek mangan. Muridé jenengan kathah, Mbah. Nggih sak Lamongan. Sak Tuban. Sak Lamongan, sak Tuban. Sering sobong riki. Nggih. Sing kathah Lamongan. Sing kathah Lamongan. Lamongan. Tapi sering jenengan diajak muter teng pundi-pundi kados pilkades napa ngoten bolak-balik nggih. Mboten purun. Mboten purun. Napa utrose saking untung. Untung. Ngepisan niku tok. Oh. Wingi dijak nang Tuban, widang yang mboten purun kok. Mboten purun. Moh. Tuwek kok. Diduduk-duduk no. Nggih, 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 nggih. Rokoke Ji Samsu. Tapi gede kayak uangmu, ganteng tak diku. Gede kok ya arek-arek gitu. Terima, tapi malah buat nanti kekurangan gitu bang. Iya. Berarti lah uripe jenengan yang wayem sangat bah. Iya. Nek dirasani tiang ya buatan nopo-nopo gitu kan, sering bah. Mpun pasrah kula. Mpun pasrah. Bakok santet, bakok modong, karep-karepmu. Matek-matek dewe. Betul ngerekan mboten niku, Mbah. Nggih, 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 nggih. Urip sak dermo, Bang, nggih. Sak dermo nglampahi, nggih. Cuma kok kudu kalah moto lho, Mbah. Ini wis tuwek. Apa, Mbah? Kalah moto. Kalah moto. Nggih. Wiwit alit riyen nggih ngrumat mendo ngoten niku, Mbah. Nggih, buru mek wong. Nate nggih. Mbah terusnya nek tiang mbah bae kula njenengan riyen kok badhe kapundhut niku ngertos lancine niku leres napa mboten? Nggih. Kok saged pripun, Mbah? Iki rangan wujute nggih. Bapak ini mbah niku ngoten kok. Pripun? Muni aku nek mari mulutan mule. Mati ini nduk gendongane anake sing wedok ngeten. Teko Tegal niku jam 10 awal. Mbak Yuni njenengan. Adik kula. Oh, adik njenengan. Kula sing mbarep ki ambak cuma ditinggal kecilik. Tinggal darah kabum mriki. Mbah kelahiran Mojokerto. Ndawar Blandong. Ndawar Blandong. Cendoro. Cendoro. Lahir tahun pinten, Mbah? Bajo lahir tahun pinten? Duka, 34, Mbah. 34. Nggih. Sakniki piro? Piro iku? 2013. Sangang puluh songo. Geng. Nek kuping mboten. Puluh songo ya. Tapi tak sih normal sedanten, nak diajak ngobrol mboten. Ini teko jamu nih, Mbah. Napa jamu nih, Mbah? Putra Wali. Putra Wali. Kali pule. Nek tangi biar. Kudu ngombe niku. Ya. Mari ngombe niku ngising. Mari ngising jamu medun kan dilulure niku. Engko nek mangan wis mancik jamu sugane niku ngene. Putrane mbae pinten? Gangsal tilar kali. Oh, gangsal tilar. Kantun tiga. Pun dados tiyang sedaya nggih. Mpun. Mpun omah-omah sedanten maksude nggih. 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 Kantun Joko putu dia. Nggih, Mbah, matur suwun sanget pegale nggih. Ngapunten kula ngganggu dalen jenengan. Rahayu, Mbah. Rahayu.